Mubang wangaruna kadinetraning angga rapo sabdaning gukila ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca iki mayangkara inggih kasinggihan mekaten pukulun. Lah teka-teka wujud sukma manjing alamantara namung upadi wonten pundi lenggahipun pukulun teka ninggal negari Ndorowati. Anoman wonten timbalan yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wayu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wayu kaprajuritan wis bakal tinampa kalawan kadang kita tunggal bayu ya si Werkudara inggih kasinggihan mekaten ya ming wayu Purwa Ratu kok isih oncat saka kayiwangan mulayu Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Swawi kula dherekaken sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika duharining sun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumurupi piyambak nggih sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina aturipun tawi pangendhanipun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman. Ya sinuwun saya becik kadadeane yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman mbok tugel gulune kuandane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina kene kaya ngopo wujude Anoman patenane. Sumbar tindho bumi kuncing gumaluduk guntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandhamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banowati bakal pinardawa kamulyane tumungkula bapa ngakasa ibu pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono gonjang ganjing langit kelap-lapaton kelir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastra arsa jumangkah anigas jangganing Sang Anoman nalika semanten datan prayitna kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing kedadosan saking Sang Hyang para Panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Mulasara Sang Anoman Raden Gading Konta Nata Ngastina Prabu Duryudana.